Lajeng salajengipun nggih menika tumuju wonten jaipongan tari remo kita pun tampil wonten pagelaran nggih Bapak Ropik sampun wonten mriki Ketua RT Setunggal M Matono, Ketua RW 2 Bapak Ponidi, Ketua RT 3 Bapak Suwardi, ugi mboten ketinggalan Ketua RW sekawan nggih Bapak Nur Iksan. Wedal kita aturaken monggo. Monggo monggo niki Bapak Robi Pak Matono ugi Pak Ponidi Pak Suwari Pak Nur Iksan monggo Jawa Sampur monggo Bapak sumonggo Bapak Mas, diangkat sedikit volumenya Mas, kurang. Kenduk cahayu jenengmu sapa sliramu pindho wara sembadra lilanono aku ngemis tresna wong ayu kepemudul kanono nami kulamas mesti kelaras sampun dangu ditinggal wong lanang kurang ajar nduk bojomu kuwi duwe bojo ora tau ditunggoni najan sira nduk rondo gantungan aku sanggup ngenteni kowe pegatan winten tresna mas saka kulino saya suwe aku saya tresna nanging aja mbok tinggali lunga aku trima
ayo padha midhangetno beritane bapak para praja nyata kanggo warga sing ana desa migunani mendahe sadulur tani rabuk bubuk emes obat dianani ojo lali perjuangane bapak bupati pancen nyoto warung pojok tambane ngerti. Nggih, lanjut sampur jaipong wonten ing adicara tari remo nggih sesepuh sanggeng ngemplak. Mboten jenis nggih menika Bapak Slamet. Bapak Slamet kula aturi minggah dateng panggung. Kagem Bapak Slamet medal kita aturaken monggo. Bapak Slamet monggo mriki dawa sampur wonten panjenengan monggo Pak tindak teng kalangan monggo Bapak Slamet jaipong ya Pak sumangga ya Pak